Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi ke channel kita bonus mancing. Hari ini kita mancing menggunakan umpan cacing. Target ikane opo wae sing mangan ya kuwi sing tiga balik. Soale iki aku duwe donga anyar nek umpane cacing iki. Bismillahirrahmanirrahim. Mas asidi it asa asida. Kata cacing, makan tuh. Mas asidi it hasa kasida. Oke, umpan wis dicempluk nih, karin nunggu hasilnya. Oke lu, wis digondol. Iki oleh apa iki? Strike pertama. Jah. Iwak keting ternyata. Hiu bocil. Mending lah, lumayan iki. Oke, strike kedua. Iwak apa iki? Masih sama. Iwak hiu bocil alias iwak keting. Lumayan lah. Dilumpukne wae, engko nek oleh semangkok kan ya oke iki. Cemplung nih meneh. Ayo gondol. Lep. Ayo. Tarik kena ora kowe. Ayo muga-muga wis keting-keting gak masalah. Oke, dapat lagi. Iwake kaya ini ger keting-keting tok iki. Sing gacor iki. Sedonga teko Mama Gufron pancen jos. Pancen gacor langsungan. Wis oleh meneh. Tak kira arep ngelawan, dadakno langsung nyerah iwake. Iso nganti miring-miring lho. Medeni ngene iki. Nek nganti kena patil iki langsung jarem iki. Hati-hati polo nek ngudar iwak iki. Enek sing ngomong jirene iki udu iwak keting polo. Iki iwak lundu, soale iki manggone nang kali muara. Setengah asin, duduk banyu, duduk sungai. Nek sungai kae baru jenenge iwak keting. Nek iki jenenge iwak lundu. Guacor tapi polo. Cemplungne diluk oleh. Wis. Lumayan lah kayak hiburan. Masih keting cilik-cilik angger sak mangkok kan ya wis lumayan iki polo, iso disayur apa iso digoreng garing. Oke, ceplok nih wis dilune semangkok kae. Oleh meneh iwak apa iki? Iwak keting meneh. Kayane iwak yo ger keting-keting kitok iki polo. Soale umpane cacing. Paling lho iki, paling nek dhewe nggo lumut, paling ya iwake nilai ya gelem mangan paling. Berhubung nggawa cacing wis urung sida nilane urung sida mara, kudu urung sida mara wis dihajar karo keting-keting iki. Dadi iwak-iwak sing kaya gabus, kaya betok, kaya nila iki wis gak uman pula. Soale iki ketinge iki wis gayap tenan iki sangke oke paling nang kene iki. Nek mangan iki sampe nelak-nelak lho. Nanti angel diuculi iki. Angel tenan iki tak suwek lho malahan yo. Tak suwek lho kowe engko malahan. Mesti dilek digondol kaya nggondole kaya iwak gedhi ngono pura, kaya iwak babon ngono. Padahal diangkat yo ger semono. Sajane iki asline gedhi polo keting iki. Grobong nang kamera wae ketoke sak jempol-jempol tangan. Padahal asline iki sak jempol-jempol sikil iki, gedhi-gedhi. Oke, cukup. Mbok yo gabus-gabus apa-apa. Apa betok-betoke mbok yo mangan ora keting tok ben enek variasine. Masa iwake keting tok. Iki aku coba pindah spot anyar polo.
Tapi ya padha wae sing mangan ya ger iwak keting iki. Jane apa ora enek iwak liyane sing gelem dolan cacing iki. Apa nila cili, apa gabus, bedhik kan mending ben enek variasine. Oleh ya ger keting meneh. Dijerokne oleh keting, didhuwurne oleh seluwangan repot iki. Sampai kesel makane aku. Wis lah kesel ora nariki wae saking gacore iwak keting iki. Wis balik wae lah, sakjane si awan jane. Tapi iwake wis lumayan oleh akeh iki ketinge iki. Wis balik wae lah. Wis esuk nek engko punah ketinge nek dipancingi terus. Iki tak sepilne hasile iwak ketinge iki. Wis mending lah semangkok gede mulai betok tapi enggak kerekam iki mau bolong. Mulai betok sitok variasine. Donga teko Momak Gufron ki emang pancen jos tenan, gacor pol. Ya wis ngono ae para, tak akhiri. Sampai jumpa kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.